Iya kilon. Wis macak ayu cantik jelita wayahe golek kontil, golek konbrut, malah turut pasar sing tuku bebek. Tuku serai, tuku jahe. Jane wae liburan apa maisong. Masa macak kenceng seksi ngene iki wayahe ngelonte-ngelonte lah kok malah turut pasar blonjo. Tuku bumbon nggih persiapan lebaran. Aku lek apa liyane duwe sih bumbu liyane duwe. Nganu kok lek badar ngene Bebnum tadi cepaki nganu ki lho jangan bung. Ora iki jangan ebung tak pangan dhewe iki. Ora cepak-cepak ning nggih bodo. Nggih. Nggih nganu. Kesuwen tukune saiki dipangan sok tanggal 6. Ya mangane jangan bung kudune wis gudi norak matane icek. Tase lho gudi tapi Ya mundur jan wis awake lemu kaya anakan gajah. Wong kene iki matane icek. Mulai disuwenggol genti ngono ngreyok gedruk limping 5. Nang kaibo. Si. Yo kaibo no. Yanti minggu kamu Ya wis yo. Loh, kalau kasih dadi punyai ngono lho, padahal dhek kangen kontol. kan tuku manuk. Nah, Ora sida tuku manuk tuku bebek. entuke beber ada tuku manuk, wis manuke sok cekeli ae sih. Manuke miber sama Wek-wek. Kalau bakul rempah-rempah Cina nggih sembahyangan adat ambune. Yo ngene iki nggih perobatan nggih wong mati-mati barang-barang kok penyediaan apa? Wis akan nganu niki. Iya, kapur barus, terus nggih pengawet, terus nggih dupa sembahyangan, terus duwi-duwian batu. Ngono kuwi dadi siji kae pawisan. Aku ora nglempiki duit-duitan nganu iki ning kene iki. Nandine tuku terus engko laose tuku kono. Kok mbok kono sisan atau sisi? Buamu iku nang kene nek ra? Aku ora iso nembung kono. Kono ra tek. Biasane nang kene toko Pakistan masalah enek sih, masalah. Sik yo aku arep takok wong India, aja nehi tumbar miri kencur jahe jeruk nipis. Oke lah, aku arep tuku ngene sik. Iya dah, engko seneni wong